kene iki dadi karyawan ya ayem. Tanggal tua garek nyoret. Muga-muga pariku ora gagal panen. Ora kena banjir. Iso panen tok duit akeh. Wah, mangan sih ah. Wis gawane mboke kenyek. Enak pinter ya mbok kenyek nek masak. Kok ana wong ora go kaos li. Murang ning kono sapa iki kaya? Kok kaya lekju kok. Lekju. Lek. Sak panane. Kalau sak akeh ndok kono. Sak mangan. Lek, panas-panasan nang tengah sawah lah apa, Lek? Ora ngono, Lek. Ketok iki kok ana masalah ya lho. Wayah ngene iki sing tak serang es-teh iki. Tak nggo ngademno ndasku iki. Kaki iga. Sing serius ta, Lek? Tak ngetang-ngerti ulatem kok peteng. Nek iki anjen peteng tenan, Brik. Lah iya ana masalah apa? Cerita. Kowe tak ceritane ya percuma. Kowe urung tau ngalami apa sing tak alami. Aja ngono, Lek. Minimal beban pikiran ben rada kalong. Ben rada plong. Wah, nek iki pusing tenan iki, Brik. Durung bayar SPP. Tuku beras durung. Tuku gula, ambayar mendring. Ora ana pemasukan sisan. Wis rasah posing, Lek. Ayo mending mangan ambek aku ning gubuk ngentekno masakane mboke kenyek enak-eneni. Wah, masuk iki. Sing tak serang anjen es-teh iki. Ayo. Monggo, Lek. Iki lho sakanane ya. Wah, cocok iki. Lho kok ngerti ae iki lho nek aku durung mangan. Wih, masakane mboke kenyek enak-enak ya. Yo. Nah, mbek sambel ae ya. Ndoke aku lho. Ndoke aku lho. Ya iki bakwan. Ora iki bakwan iki. Ndoke aku iki. Lho sambel. Mangan kabeh apa-apa. Oke. Oh. Wis entek, Brik.
ngombe es teh. Wes entek ayo balik. Alhamdulillah sehat. Wes. Wes matur nuwun tenan aku, Bik. Wetengku wis waret. Wis rada adem pikirku. Wis anjen tak akoni dulurku tenan kowe. Ya lek. Ya udan. Yo, aku mau ridi ya. Peles ora cangoni niku. Lah. Kok apa pae? Pak, aku mau mangkat les. Lek, ketok iku anakmu, Lek. Wah, ora urung pajek meneh iki. Lah, bales ya. Iya. Oke, matur nuwun. Ya. Pak, apalah kamu sangoni lunga. Sangu apa dite Pak entek ngene kok, wis. Iki, tanganmu. Wis ayo balik. Suka TV. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment.